Bapak Ibu, para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, para rama suster bruder berkah dalem Gusti, sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun nglampahi gesang ing dinten menika. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged nggayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan sansaya setya dumateng Gusti martosaken Injil lan dados seksi-seksi dalem ing madyaning gesang pasrawungan. Dinten menika kula panjenengan sesarengan pasamon suci sawegung ngriyayakake mikra dalem Gusti, hari raya kenaikan Tuhan. Lan sacara nasional negari Indonesia ngurmati kanthi paring dinten riyaya mikra dalem Gusti menika tanggalane abang alias libur, supados menapa umat Katolik saged ngriyayakake mikra dalem Gusti nderek Ekaristi. Mila ampun ngantos kula panjenengan sami ing riyaya wajib menika pun diparingi tanggalan abang dina libur, malah ora misah, ora ngriyayakake mikra dalem Gusti, tetep wae nyambut gawe lembur. Nah menika miterat kula nyuwun sewu termasuk wong-wong sing ora nduweni atur panuwun menggaing iman. Awit menapa mikra dalem Gusti dhateng swarga menika paring pitedah dumateng kula panjenengan sami, sinten kemawon ingkang dados penderek-penderek dalem ingkang ngintil Gusti Yesus lan pitados ing panjenengane ing sakmangke ugi bakal ngalami tanda kutip nasib sing padha munggah swarga, tetunggilan kalian Allah lan para suci wonten ing keraton dalem. Mila riyaya menika dados kekuatan lan pengajeng-ajeng agung tumraping kula panjenengan sok embene awake dhewe ya munggah swarga. Lan rikala Gusti Yesus mikrat dhateng swarga nilar para murid, Gusti Yesus paring pitedah supados para murid menika dados seksi-seksi dalem ingkang asung paseksen menggaing pakaryan panebusan, pakaryan kawilujengan ingkang sampun dipun tindakaken Gusti Yesus selaras kalian kersaning Allah. Lan para murid bakal diparingi roh pitulung, roh panglipur, roh kasunyatan injih yang roh suci piyambak ingkang bakal asung pambiyantu, asung pitulungan, asung panglipur dumateng para murid rikala dadi seksi-seksi dalem. Awit nggih Gusti Yesus pirsa dadi seksi dalem, menjadi saksi wonten ing tengahing donya boten gampil. Akeh banget pepalange, akeh banget kasusahane. Mila Gusti paring roh pitulungan, roh panglipur kangge para murid. Pramila monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembahyang sawetawis. Konjo ing asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Suwawi sami munjuk Gusti Yesus sabda dalem Yang Rama ingkang sampun manjalma, mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula. Kabikao kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuwana kawula mawi roing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapetik saking Injil Lukas bab 21
ayat 56 ngantos dumugi 53. Nalika samono Gusti Yesus ngandika marang para murid mangkene, "Wus tinulis, manawa Sang Kristus kudu nandhang sangsara lan 3 dinane wungu saka seda, lan atas asma dalem pamartobat lan pangapuraning dosa kudu diwartakake marang kabeh bangsa wiwit saka ing Yerusalem. Kowe kabeh sing dadi seksi lan aku bakal ngutus kasagane Ramaku ngrawuhi kowe, nanging kowe dipadha ana ing kutha kene dhisik nganti diparingi kekuatan saka ngaluhur." Bakda iku Gusti Yesus ngajak para murid metu saka ing kutha tindak menyang cedhak Betania. Gusti nuli berkahi para murid lan karo berkahi nilar para murid sumengka ing swarga. Para murid padha sujud manembah, banjur padha bali menyang Yerusalem kanthi bungah banget lan tanpa kendhat anggone padha ngumpul ana ing padaleman suci ngluhurake Pangeran. Makaten sabda dalem Gusti. Suwawi sami munjuk. Gusti, kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem. Sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing swarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, waosan Injil saking Injil Lukas paring pawartos dumateng kula panjenengan sami bilih Gusti Yesus ngersakake para murid menika dadi seksi-seksi dalem. Awit Gusti Yesus ingkang sampun asung kawilujengan lan menuhi sedaya pakaryaning kawilujengan dalem Allah kanthi sangsara seda lan wungu dalem menika kedah dipun wartosaken marang kabeh bangsa. Lan para murid menika ingkang piniji ingkang dipitados martosaken sedaya menika. Lan menapa ingkang dipun wartosaken Gusti kanthi cetha paring pangandika, lan atas asma dalem pamartobat lan pangapuraning dosa kudu diwartakake marang kabeh bangsa wiwit saka ing Yerusalem. Dados inti saking paseksanipun para murid injih menika pamartobat lan pangapuraning dosa. Mila kula panjenengan sami jejering murid-murid dalem Gusti sing pitados marang Gusti Yesus, awake dhewe ya kudu yen pengin dadi seksi dalem duweni pakulinan utawi semangat pamartobat sing ugi paring pitedah bilih jejering umat manungsa awake dhewe iki gampang banget gawe dosa. Mila kedah martobat estu lan martobat terus menerus. Keng menapa kok kula panjenengan dikersakake martobat, awit Allah menika estu maha sih palimirma. Allah tansah ngapunten sedaya dosa. Sedaya menika dipun wartosaken supados menapa tiang-tiang sing purun martobat lan nampi pangapuntening dosa ing sakmangkih bakal manggih kawilujengan, bakal nderek Gusti mekrat menyang swarga. Menika ingkang sepisan. Ingkang kaping kalih, para murid ugi dikersakake saderenge ngleksanani dados seksi-seksi dalem. Para murid dikersakake supados tetep wonten ing Yerusalem rumiyin. Nanging kowe dipadha ana ing kutha kene dhisik nganti diparingi kekuatan saka ngaluhur. Injih menika kasaganing Allah paring Yang Roh Suci. Mila wiwit dinten Jemuah yen Bapak Ibu kagungan devosi dumateng Yang Roh Suci ngantos ing sakmangkih riyaya Pentakosta, Bapak Ibu saged miwiti novena Yang Roh Suci utawi novena Pentakosta. Sesarengan para murid lan ugi Ibu Maria, kula panjenengan ngantu-antu rawuhing Yang Roh Suci. Awit nggih kados pangandika dalem Gusti,
Yang Roh Suci menika kekuatan saking ngaluhur ingkang bakal paring jangkep lan nuntun sarta asung pitulungan dumateng para murid anggone dadi seksi dalem. Mugi-mugi lumantar riyaya mekra dalem Gusti menika kula panjenengan sansaya wantun nggadhahi pakulinan kebiasaan bangun pamartobat saben dinten saben saat lan ngraosaken sarta nampi sih pangapunten saking Gusti ingkang Maha Welas, saengga kula panjenengan sansaya dangu ugi sansaya wantun dados seksi-seksi dalem ingkang martosaken sih kawilujengan dalem Gusti. Pinujiya Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin.